Kembang kol mujitakan salah setunggaling jenis tanaman olah tetanen ingkang dados pilihan yang kadang tani. Salah setunggaling dan boten sanes amargi panyuwunan pekan engkang kapetang inggil. Tanaman kembang kol utawi mbang kol dados setunggaling jenis janganan ingkang kata tipun patosi warga masyarakat minangka sumbering kisi keluarga. Boten maipen pilih panyuwunan kembang kol meniko saat boten nate sepen. Inggih kawontenan menika ingkang lajeng dipunmupangetaken dening saweneh kadang tani ing Laladan Kulonprogo nindakaken budidaya tanaman janganan menika. Ing lahan ingkang wiaripun utawi kawis 600 m persegi menika dipuntanemi kembangkol. Emanipun tanaman kembangkol ingkang dipuntanem menika kirang sae. Awit ngrebosanipun oma uler. Piyambakipun ngandharaken bilih panen wonten ing mangsa ketiga oma uler mujudaken oma ingkang kedadosipun adepi kadang tani. Dene menawi Jawa sesakit ingkang kathah nrak inggih menika jamur kangge ngawikani omo uler menika piambakipun sampun ngupiyo ngusadani kanthi menika wernicara supato asilipun tetep sae kali saking omo. Sawetawis rabu ingkang dipun ginaken nggih menika rabu saking bucolan Minto ingkang saderengipun sampun dipun fermentasi rumiyin. Mila anggenipun kirmat ugi kedas titi. Rahayuni pun yang lahan menikau, piyambakipun pun nukini akan buti toyo tanaman bayem, kanthi cara tumpang sari yang pangajap sakit nikelakan asil uso ing satunggaling lahan.